Yuk kita mainkan bersama Campur Sari JK Laras. Masih semangat gabung dengan JK Laras Campur Sari. Masih ya? dong. Pasti kan ya. JK. JK. JK terus. Bebarengan JK Campur Sari luar biasa. Wes pokoknya job ning wilayah Kebuk diborong JK Campur Sari sedoyo gitu. Cokro Laras ora ning ngambune. Ya siap menyapa tamu undangan terlebih dahulu Safira. Nggih, ngaturaken sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Disapa Bapak Ibu pripun kabaripun? Nggih, Bapak Ibu pripun kabaripun? Vira, dalam olehmu menyapa penonton audiens kita kok kaya minder. Hah, minder pede aja, sing kendel. Rak kendel-kendel tak. Pede kok, Mas. Engko nek kendel-kendel tak ndemke. Mendem kondisi ya Safira. Nggih. Terlebih terima kasih diaturkan kepada konco-konco Linmas Safira yang senantiasa menjaga situasi kondisi kenyamanan malam hari ini semoga tetap tercipta gitu. Terus pokoknya percaya neng kene tidak ada bentrok-bentrok itu. Aman ya. Apalagi yang ditangkap Campur Sari. Salah satu hiburan yang kondusif. Insya Allah jumbo dengan tekad kita menciptakan hiburan juga menciptakan keamanan dan kenyamanan Safira ya. Kira-kira ada tembang apa yang mau diaturkan kepada tamu undangan Bapak Ibu? Coba apa? Ora usah mikir, jarimu nek awar aku ra diutek. Ya aku nek awar Pak Sasi ora diutek ora iso mikir. Pelok barang. Jenang gula. Nggih. Jenang gula. Nganggo bawa Safira atau langsung saja? Manut. Oh, aja manut. Aku kan manutan tuh, Pak. Aku gemes nek wong wedok manutan nang kintil ning mburi bokong terus ya. Iya, Safira. Pripun dibawani mboten? Ngagem bawa. Ben Campur Sarine ketok, gitu. Wancine langgam yo langgaman, wancine dangdutan dangdutan, wancine dijenan wis tak pasrahke sing orjen. Ini mestinya bawa sing ditujuke karo manten itu. Gegarane wong akrami, akromo, nikah, polokrama, dedaupan. Lanjut. Safira, ini yang saya sedikit agak kurang setuju ya. Wong omah-omah kok dudu bondo, dudu rupa. Gitu, mung ati pawitane. Apa nek wong wedok skincare iku butuh ragat apa ora kira-kira? Iya butuh. Nah, ya kudune cakepane nek entuk usul ya. Kudu bondo, kudu rupa ya. Kudune ndi bondo ya ndi rupa. Kere. Nah, wong wedok saiki ragate larang, gitu Mas. Lah nggih aku ora wani mek bojo meneh kok lho. Ora wani, Pak. Ora wani, ragate ra ilok-ilok. Kudune ati kanggo modal.
rasa saling mencintai. Yang laki-laki mencintai perempuan, yang perempuan juga mengimbangi rasa cinta dari sang laki-laki, Safira. Jangan sampai wong omah-omah kok bertepuk sebelah tangan. Tuk-tuk, tuk-tuk, bertepuk sebelah tangan. Epek-epek. Ya kuwi. Luput pisan kena pisan yen kembang luwih gampang yen angel langkung tan kenoti numbes arto Mbok menawi kepareng kula badhe ngaturaken pengumuman sawetawis nggih Bapak Ibu, kanca-kanca sinoman mbok menawi panjenengan napa nggih menemukan air putih, air mineral. Mohon dikembalikan ke atas panggung nggih. Barang siapa yang menemukan air mineral, aqua. Mohon dikembalikan ke atas panggung karena ini juga hak dari kami ya. Yuk jenang gula langkung rumiyin sesarengan campur sari JK Laras.
Matur sembah nuwun jenang guluh larasipun pelok patete barang katujuaken manten anggenipun bangun Bale Wisma ing dalu